Kang minurwa ing Gudita kamus kae kuwi dosa kuwi amur wani tembung eko marang sawijaya dene dosa ilangan 10 karya aramen wiwita senajan kene projo sawita maturaken dosa satus tancap dadi guru amung sajugo kang kelawan marang carita buka ing kondo jember citane kali dene garba Gudita ora kaya dalipun Pandra adeking negari ing Ngamarta ya negari Mendra Prasta ya winastan negari Merentani wa ing sangka manca negari Ngamarta katon panjang atunjung pasur paukir gemah ripah loh Jinawi Oto Kartotur Praharjo dosa panjang yang dungo kunjung yang dhuwur kawanan jalan Jinawi Deus Piloto Gadanan Negari Ngamarta dhuwuring kraton negari ing Ngamarta Moranget jenenge dhewe jajane dhuwur pangaribawane dhuwur pincarane dhuwur kawanasane padhang jagate jeneng tancepe yang gedhe kukuse pasir pauger pasir arang sura ukir werdining gunung kalamun tinangan katon dhuwur kotoran itu negari Ngamarta penggerakkan samudra loyo akhirnya akan argoi mensakalan komagan akan alakan pesabungan lawan pategalan Hangayu akan bandaran ingkang sakalampung agen wah Jinawi loh tulus Jinawi jinilah kang sarwa ingkang tinunggas boten mokalan boten maipun yen kawiwit jaman kuno negari Ngamarta kakaning boga lan wastra
awit boten maipun yen kopi grill kawula tanggalipun sama pengetutaken yang kawan enjang sama sesungguhnya asesungguhnya sinambi mikul baru kunang hingkep bulan sapi insan berpanggilan siti negari namarto katon buah lan jenjari ukiri jen kancino belakang yang siti negari namarto katon buah hijau royo yang cina berkadir nabut bukso kawah cinggi kupus kencana yang berikut dasar siti katumpang luar ugi karang kikir kanapan lentang tepes miring negari namarto katon ijo royo kadir kemudian buah-buahan itu ugi kalau kawalit negari namarto Raman menah iman soho rojo koyo yang ada jenis kudona sonendo lembu ayam kambangan sakpa menghalati yang kawang jenjang sana medal sekun papan lopagus pangupo jiwa yang manisnya jangan lupa agar yang terkembangan yang wanci radri solang-solang dan papan diri solang-solang ini itu di bawah kalau datang lengkap ingat awak akhirnya awak ini itu negara nama kota di saking lantai Durjono awak ajri soho kaprabawan saking penguasa oto negari ing Namarto ing sanggup kepengen para sudagar saking monco negari semana layaran lumampah ya kemen negari Namarto yang tau cina brokadio kepengen kerto jalan toro saking benalan demikian ing Samudroloyo ugi niku saking jalanipun sang kota negari Namarto paribasan para kawale ugi baik Siti Magersari yang berikut dalamnya Siti Magersari kuasa manggene nami datang kuasa anggar BI ugi ratu-ratu maharatu rojo-rojo saking monco negari sama kalau mangun mungkul bantu negari Namarto tanpa dihibakin Poncogoro ing tata gelang aturan bisnis pendidikan kematian kita rojo dari diri bakal dibagi sekolah diri lah bedon pengarang-arang ing doktos ajri sohu kaprabawan saking pengawasan motor negari ing Namarto ing negari Namarto senajan papan yang angkat dulu rupa papan yang rupa kadulu liar yang berikut kabarkan para balerismo kawula negari Namarto paribasan tepung tentesa jujukit sambung badan angin datang dan menutup tidak kecokrahan cecengelan datang padun lan pinadun yang berikut senajan kata kita ngobrol kan kinati kenapa sosino dan pratilika sungsongan sanjuang praton bepati nanging samil anggono laras semangkan rumpakan negari yang Namarto badai sebetulnya yang sampun pinanggil daftar kencana pusoto ora kaya Sri Maharaja desa lawan lawan dulu dosa wilangan 10 nomor dengan kasih yang tersebut jujur Prabu Puntadewa ya Prabu Dharma Kusuma ya Prabu Kakek Engri Kulunggah Siloko Dampar Kencana Lingan Kasur Pramudrani Pinalipit Lendo Cinawi Begini-begini Parmi
sari-sari lisan kasturian to kapiting salira nambah awet ngambil iun studi Purwoto Negari Ananto Langgah mantan penjelaman perapat budaya budaya sing cek mambung tanggung wilah Joko Pangloro ini sampun aso berlabuhan pasuwan kados ini banyak bayang sawah iklan bapak kecolowat dewa itu Bokor kecolok di Pratowo Kajumas ingkang den dipuninggahi mesti dengan Purwoto Pratowo yen to nang sinuwun awetaraken perapatan yen sakalakun ageng wadah epal ya ora gede lah ora gede lah sih ing mriku nanti ora ketok ya cukup Malendro Dirowati Prabu Sri Bathara Kesha dikasih ya Prabu Sri Bathara Kesha Panjenengan Pandhawa Raden Hayabhrata Sena ingkang sampun kepangayun pisuwanipun panjenengan Pandhawa Raden Harjira Raden Prabu ingkang keparenggah jajar Nata Prabu ing Ngamarta Raden Pandhawa Raden Nakula Saha Raden Sahadewa ugi Raden Pinten Kacet ingkang mungguing perkara Patih Handopolono mengkarakan para menteri Bakal Penawu jajar magang lan sak panunggalane ugi mengkarakan para kawula negari Amarta Jabar dumugi pamurahan amangetan dugi wondanan mengilang dugi wondanan mangidul dumugi ing Wantingan pisuwanipun para kawula kadya bisa nggayunake pacak suci kayuwareng yen sinodra pisuwane para kawula kadya jadi mungguing baratan ing mriku para kawula tanggap ing sasmita yen tenan suwun badhe medhar sabda ingkang dados pratodo sok-sok lagi boyong minggah wonten ing stile Binaturata ing para kawula Onco maju Onco mansah Onco jasari Jelat, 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 jelat Yo, maju, maju, maju Kristen Jakal Bencana Sri Anwar Busana
Sono kang maneka warna puspitang yang panjrah kang sarwa dan mandi Narawato kang kanyaring tejo alat sisiring hati Window Ketendamre Saparang mana berko
yo kori sedengkang sinewa Maha Prabu Puntadewa Pratisten jambar kencana asringa mentusono Kinon terang kuntrang Masretna Daya Sang Hyang Bathara Dharma Siliwa Tinju Umayo Nalendra Ngandika Nalendra Ngandika Iwan Agung Mugian Ayu Momo Negari Ngamarta lan sawisine mangke kepangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna sak rawuh paduka kula ngaturaken perbagi panakrama raharja ugi ngaturaken sembahyang pangabekti Koko Prabu kadang werda sesembahan kula ing wangsa kadhe adine bangun langkah datang sinungke kula nggih angsal pangayomanipun Jawata lan pikantuk pamujinipun Kyai Prabu Puntadewa kadang kula midodo lampahipun neraka tebih saking negari Ndolowati dumugi ing negari Ngamarta lan ugi tebih saking Boyo Purwaninggo Kyai Prabu ngaturaken sumumpun pangabekti teng neraka tampi ya menawi Kyai Prabu kok kados kadang kula merdu pangabektinipun Kyai Prabu teng neraka tampi kula pundi wonten mestaka kasampuraken midhangan kanan sokiring jumaring bakon mugi ndadosaken rah daging kajuwata nanging Kyai Kyai Prabu menawi kadang kula muda tumalana sih pamakramanipun Kyai Prabu teng neraka tampi kula petelaken wonten Jogja mugi kendhela sami-sami boten langkung Kyai pangastawanipun teng neraka saya katuran sanipun Kyai Prabu Puntadewa sesembahan kula kula tampi awis kekalih kula pundi wonten mestaka kasampuraken midhangan kanen sokehe dumawan pantong ugi ndadosaken daging kayuwana Koko Prabu pun sekecak lenggahipun wonten negari Ngamarta kados sampun prayogi dados lenggahipun teng neraka ya Dimas Werkudara Dimas Janaka sartane Dimas Nakula lan Sedewa ngaturna pangabekti marang kadang werda kang katemben rawuh ana negara Ngamarta Dimas wah asna kataku sembahku apa Dimas Werkudara pun kakang tampa rawat pangastawanipun kakang genti tampan napa Yai tak opo tak puji nek mustaka bisa dadeke jimat Jaya Kawijayan
Sinaosa kula kamrayipun dono para aturaken pangabekti Koko Prabu Bathara Kresna. Dimas Arjuna pun Kakang Tampa ora liwat mung pangasalipun Kakang Bekti Tampanana Yayi Prepean. Kula nggih kula tampi master kalih. Kula punjul teng mestaka mugi antosaken jimat jaya kawijaya. Sinaosa kula ngrayipun kula sedaya ngaturaken semaya pangabekti Koko Prabu. Dimas Makula lan Dimas Adiwa pun Kakang Tampa liwat pangastawanipun Kakang Bekti Tampanana Yayi Makula sedaya. Kula nggih kula tampi mas kekalih kula punjul saka mugi dados jimat jaya jalan. Kula nggih kula tampi mas kekalih kula punjul saka mugi dadosaken jimat jaya kawijaya. Mangke Koko Prabu rawuh paduka wonten negari ing Amarta. Kang rayi ing Amarta Widyagung ing pangaksara awit rawuh paduka Koko Prabu. Kang rayi mboten kuwawi angaturi piyambak nanging namung ngaturaken wiwala ingkang lumantar ganjeng sak kembaran abdi negari Amarta. Pramila bilih wonten duka keparenging rayi tadah wadana Koko Prabu. Yayi kang raka wonten negari ing Amarta menika pinangka pamomong kadang-kadang kula pendhawa sedaya ugi pinangka pangayoman. Menika Yayi Prabu ngaturi kang raka mboten ngaturi sarana pribadi kang raka tampi mboten dados menika. Saupami Yayi Prabu ngawuhaken pasewakan ingkang sakelangkung ageng kados mekaten. Kang raka sampun dipirsa mangertos tartemtu kang raka badhe rawuh wonten negari Amarta menika. Syukur binargi sewu yekta mekaten Koko Prabu ateges Koko Prabu Sri Bathara Kresna pantes kinarya mendhet wong patang apiting praja anejung kundala kandhana. Yayi ingkang dados jupitanipun kang raka tedhak wonten negari Amarta menika. Wonten kawigadosan kados pundi dene ari panenggal menika sanes ari pisuwanan. Nanging yen sami aji ngaturi para sepuh sesepuh negari ing Amarta ugi kang raka pinangka pangayomaning para kadang-kadang kula Pandhawa. Mangke Koko Prabu mbok bilih dinten ingkang sampun kawruh. Kula sakadang nampi rawuhipun Hyang Prabu Maksopati. Kula sing dadi Hyang Prabu dawuh dumateng kang rayi sakadang mbok bilih medal dinten sakmenika mangke. Kula sakadang kedah mulyakaken percandhen Giri Sarangan. Nanging keworo Koko Prabu percandhen ing Giri Sarangan enjang kula pugar sonten sampun risak. Sonten kula pugar enjang sampun dados karangabang. Menapa penrayi Amarta sakadang nampi patubening dhewe. Menapa dereng pikantuk idi palilahipun para dewa Koko Prabu anjrah ing kampus Bintoro seluruh sandirono amre
Raras Rananing Trio Sampun kok sakit kok. Siji iki Mas, wong siji-siji kuwi wis separo lek. Lagi menawi nggih pamanggih teng rokok. Yai Prabu menika boten nampi pacoban. Ugi boten pikantuk pikantuk para sepuh disebut negari Namaste. Nanging teng rokok badhe nyuwun pirsa ya. Menapa mbudine para pusaka negari Ngamarta tasih kempang wonten pangedanipun miderek pamanggihipun kang Rayi Ngamarta sedaya pusaka negari Ngamarta tasih kempang wonten pangedanipun Koko Prabu inggih ya Sena pusaka negara Jodipati kepiye Dimas Werkudara pusaka Jodipati Yosefito ana pakulan Dimas Arjuna pusaka Madukara kepiye Kyai Bropine semanten pusaka Ngamarta Kemapan wonten Madukara dikesih petak wonten pangedanipun Koko Prabu. Menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna sedaya pusaka kesih wetah mlempak wonten pangedanipun. Yai ingkang kalebet pusaka menika boten ngomongaken Wesiaji ugi Cosanaji nanging kalebet pusaka ingkang saged tata jana. Mbok pilih kadosene Kaki Semar. Kaki Semar menika ugi kalebet pusaka ingkang saged tata jana. Menapa Kakang Semar ugi tasih derek pisuwunan wonten negari Ngamarta? Mbok pilih engetipun Kang Rayi. Kaki Semar sampun wonten pinten-pinten candra menika boten nate derek pisuwunan wonten negari ing Ngamarta. Menika ya Dimas Arjuna apa ya Kaki Semar? Derek Dimas Arjuna ana Madukara. Ugi Kaki Semar semantena sampun wonten pinten-pinten candra menika malah sampun badhe ngancik warsa. Ugi boten nderekaken wonten ing kasatriyan Madukara Koko Prabu. Nah, menika Yai Kaki Semar sampun boten nate sowan wonten negari Ngamarta ugi boten wonten Madukara. Awit perlu dipun mangertosi mbok bilih sedaya leluhur ingkang dipun candhi wonten ing Dewi Sarangan menika. Tuk nalika sugengipun ugi kalebet dipun mong dumateng Kaki Semar. Dados menika ingkang dadosaken Yai Prabu sakadang bangun percandhin Dewi Sarangan enjang pun bangun sonten sampun pisan. Sonten pun bangun enjang sampun dados barang abang. Inggih Koko Prabu lajeng
kula nderek dawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kados pundi Koko Prabu? Mekaten Yayi. Mbok bilih wedal sakmenika kula nyuwun Kaki Semar kedah sowan wonten negari Amarta. Kepareng munjuk Koko Prabu. Dimas makula kepiye Dimas? Kok bilih wonten keparengipun Koko Prabu. Kula ingkang siaga mapak tindakipun Kaki Semar wonten ing Karang Kadetel. Wah, ojo Setiwadiku. Awit Semar kuwi sing duwe Celampro. Yen turun panjenengan kudu Celampro sing ana Karang Kadetel. Jujur Kaki Semar. Dimas Arjuna sewira mundak utus ing Karang Kadetel Dimas. Nista akan dawuh Koko Prabu panjenengan pamit.